Siapa? Ini di. Tuh, belajar tuh. Ora kae iki ana ngisore ana kuwi wis Penangkal. iya. Wedine karo kiyene tok. Ana ngedi nganu amankan. Licik tempat B. Bantu duit tangan. Ini cara gue main ngatasi rap pedas, Bu. Ngono ae kurang pesan tambah Dia mana. orang senengnya nemen. No. Mongso koyo lah. Tapi nak kaya orang ya, Pak, ya. Nak kaya orang ya. No. Boleh, Bu, dah. Tak Tak beres temen Ayah. lah. Ayah. Ayah. Lah, ya om penjelas tangan. Wah, nyipret. Ngembun. Malah ora kuwi, ora kuwi. Aduh biung. Dalam